Kumalundung kumundung jroning negeri bungkus sesi jabang gereng-gereng rina pasrah urbaningku semene aku sinuwun lajeng kados pundi bintang kisahipun putra paduka sinuwun Yai kawan suni Yai impian ya kowe aja banget mutu marang panguasane Hyang Agung. Merga sing jenengan lakon kowe adile mung dilakoni lan ditampa kanthi ndalegawa. Apa sira weruh jadi sepuluh kenapa sing kudune syadi kowe weruh lan ani teni sawangan senajan anakku wujude bungkus kaya piye nanging wis gawe pangeran-eran sepisal cangkane bungkus kuwi banget uripe nganti ora tegas marang saliring gampang kepindhone gede pertamane si bungkus nanti gawe dibring para sapa emang si kalang badung dadi manusa Yai ana lakon sing kaya piye muga dadi pertanda lamun besok anakmu bisa babar dadi satria tama kepentinganing bawana enggal sang wisate kawan asrilane marga mugi Gusti nyembadani. Iya Yai, banjur sekiye sing luwih pikantuk. Sira minangka ibu aja nganti kendhap lan aja mandheg anggonmu malang ucap lan pangestu marang anakku si Bungkus. Pengajape supaya Bungkus kowe enggal pundak lakone banjur mawujud bocah lumrah kaya dene si Punta Dewa lan si Arjuna dari Kuning.